Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing pemirsa, panggih ketemu malih kula Imelda Agustina Maulani Mursid babagan warta paling anyar. Dina iki kula bakal menehi warta babagan pentingnya nglestarekake lingkungan. Pentingnya nglindungi lingkungan kudu diwujudake wiwit cilik. Penebangan liar utawa penebangan alas, polusi banyu saka limbah industri lan pertambangan, polusi udara ing wilayah kutha lan masalah merusak lingkungan kita, utamanya ing Indonesia duduk masalah anyar. Sing kudu ditanggulangi sanalika bisa. Kepiye ora, masalah iki ora bisa awal saka peran pemerintah lan masyarakat sing kudu ana ing jaga lingkungan kita. Lingkungan sing dadi papan dununge kabeh makhluk urip ing bumi, kelebu manungsa, kewan, lan tanduran kudu dijaga. Lingkungan penting banget kanggo keselamatan makhluk urip. Amarga yen lingkungan ora ana, manungsa, kewan, lan tanduran ora bisa urip. Nanging saiki lingkungane rusak, kabeh mau asile manungsa sing ora tanggung jawab. Contone, kayata motong wit kanthi ilegal sing ora diselingi wit-witan maneh supaya alas dadi gundul, lan lemah ora bisa nyedot banyu, lan malah wit-witan ora bisa ambegan karbon dioksida ing udara. Penambangan batu bara terus-terusan sing bisa nyebabake lemah sing dikeruk metu lan bakal rusak. Penggunaan kendaraan bermotor lan penyiapan industri sing nyebabake asap pabrik ing omah kaca dadi emisi gas buang sing akeh ing udara, nyebabake polusi udara lan pemanasan suhu bumi. Uga sampah sing duweni pengaruh negatif marang penguripan makhluk urip, tumindake manungsa kasebut bisa nyebabake fatal. Dheweke wani tumindak kanthi jeneng bisnis lan mikirake lingkungan tanpa mikirake generasi besuke. Mungkin ndakake perkara kasebut gampang banget, nanging yen sampean baleni kaya ngono, mula angel banget. Mula iku, supaya bencana alam ora bali-bali, kita minangka manungsa sing urip ing bumi, iki sing diparingi sumber daya alam sing akeh banget, kita kudu matur nuwun marang Gusti Allah kanthi nglindungi lan nglestarekake lingkungan iki. Wit-wit saiki, ayo dandani lingkungan. Niku kabeh kabar dina iki, aja lali selalu nganggo masker lan ngumbah tangan. Salam sehat. Kula Imelda Agustina Maulani Mursid pamit undur diri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.